Ceroncong. Naswari lan Prabono neratap nalika ana perawat nyurung dragbar sing mentas didunake saka ambulan disurung tumuju ICU. Dheweke kepengin meruwi sapa pawongan sing lagi lara kuwi. Naswari njumblak bareng cetha sing arep dilebokake ruang ICU iku jebul Prayitno pacangane Proborini ipene sing uga lagi dirawat ing ICU kono. Prabarana lan Naswari enggal maju nyedhak ngaku yen pasien anyar iku uga keluargane. Prayitno dipapanake jejer karo Proborini mung keletan sekat gorden sing bisa dibuka. Kahanan sing aneh, lelorone kaya semayan loro lan padha mlebu ing ICU rumah sakit kono. Watara 20 km arah lor kulone Denpasar, trepe ing omah Banjar Batu Karu, cedhak pura luhur Batu Karu. Balian pengiwa Imade Sempono ngadani ritual khusus, ritual sing diwiwiti tengah wengi kepungkur kanti sarana morireng sing nabet koma campuran garing koma kasil ulah salulute balian tuwa kuwi karo niluh matriya wingenane. Mori ireng iku dipanggang ing dhuwure padupan bareng karo fotone Prayitno, foto sing ditinggal dening matriya minangka syarat jangkepe teluh wegik. Mori ireng iku diubengake kaping pitu ing dhuwure padupan sing kumelun. Aji matra megek dirapal bebarengan asap dupa sing disebul arah ngidul ngetan. Asap mlebu kamar rumah sakit papane Prayitno nginep. Ana swara jumedhor. Prayitno sing lagi turu tangi kaget. Ing ngarepe wis ngadeg wewujutan ireng. Wulune diwud-diwud, mripat mlolo abang ngetirah, wengis ngisesiyung, ilat mlolar dawa, ilere kotos-kotos ing jugan. Wewujutan gedhe dhuwur ireng kuwi nyedhaki Prayitno sing isih kami tenggengen, tangane kemlawe, nyengkerem sirah lan nancepake kukune sing landhep. Prayitno pringisan kelaran nanging arep bengok lan sambat suarane ora bisa metu. Mula bekah bekuh ora bisa nglawan. Rasa lara sing ora ketahan iku ndadekake dheweke tiba semaput glundung ing jogan barengi ambruke Prayitno ing Banjar Karambitan niluh matriya sing lagi sarapan keselak. Gelase mrucut tiba ambiar ing jugan. Sak kelebatan katon wewayangane Prayitno, atine ora jenak. Krasa yen Prayitno wis ketaman daya teluh andelane belian Made Sempono. Teluh cethik Ceroncong Polo. Ing sajroning atine Martiyo campuh perang batin. Rasa ora tegel yen Prayitno nandang Cintraka. Nanging ing swalike ana rasa serik lan ngigit-igit merga rumangsa tau diino lan dibuang. Tresna sucine marang Prayitno ditulak warasan. Senajan wiwitane dahuru ya saka pokale dhewe, atine dipeper kudu tega marang Prayitno. Bab mengko priye wusanane dipikir mburi sing baku Prayitno kudu sirna. Srengenge wis nglewang ngendhek ing kulon. Ing ruang ICU
kari Prabarana ijen. Narswari wis dikongkon bali mring Sempridi, sak perlu ngurus bali somah lan Ardono anake lanang. Prabarana nyedaki dokter sing lagi metu saka ruang ICU. Takon kahanane Prayitno lan Praborini. Dokter seumure sabaraan nglebokake stetoskop ing kantong klambi dinese. Wonten bab ingkang misterius, ilmu kedokteran boten saged deteksi. Prayogi katambah lambaran ilmu magis kangge sakmbiyantu maluyaaken sederek panjenengan menika. Katrangan dokter. Prabara ngenam pikiran, dheweke yakin Prayitno lan Praborini kena teluh. Dumadaan HP-ne muni, jebul sing ngebel Prabodewi adine ing Semarang. Ngabarake yen dheweke wong limo wis ndarat ing Bandara Ngurah Rai Denpasar. Ora suwe maneh wis tekan rumah sakit Kasih Ibu kono. Prabarana ora ngerti sing teko kuwi sapa wae. Dheweke ambekan landung, buang hawa besesek ing dada. Ora nganti sak jam Prabodewi wis tekan bebarengan karo sisiane Pirngadi. Wong tuane Prayitno ya Pak lan Bu Pratikto sarta paraga sepuh umur swidakan luweh. Senajan rikmane wis putih memplak, klebu alis, brengos lan jenggote, nanging katon isih kiyeng. Manuhara nepungake asmane Hadi Wijaya utawa Ki Hadi, spiritualis saka tlatah Banyumanik. Wong limo banjur gentenan mlebu ICU. Deleng saka cedhak kahanane Prayitno lan Praborini. Bu Pratikto kawistara ngampet tangis nyemurupi Praborini calon mantune nandang Cintraka kaya ngono. Srengenge wis angslup ing cakrawala barengi tekane Nyoman Raka lan Made Nurjana. Tetepungan ing lobi ICU banjur pisah sesuwangan. Prabarana bali ngeterake Prabodewi, Pirngadi lan Bu Pratikto menyang Sempidi. Dene pemangku loro iku Pak Pratikto lan Ki Hadi keri ing kono. Kita milih jejibahan Ki, kula lan Bli Nurjono ingkang ngawekani balian pengwo saking Karangasem lan Batu Karuniku. Dene Dika Ki Hadi kula pasrai kayuwanane rini kalian Prayit klebet ramanipun menika. Griya ing Sempidi sampun kita pageri mantram sekti paringanipun Resi Markandya saking Pura Agung Badung. Sumangga kersa ndika menawi wonten mlesetipun ancas saking balian kalih niku, mongso borong anggenipun merantasi karya. Mengkono kernae pemangku Nyoman Raka nalika wis nyedaki wanci tengah wengi. Tengah wengi mujudake wektu sing dipilih dening para balian pengiwa kanggo ngirim gendam teluh-teluh desti lan santet klebu yen padha adu katiasan. Wektu sepitintrim lakune para butakala andahane Dewi Durga nyebar wisa Candala lan Pepati. Siaga gati pemangku loro iku padha milih papan Permati. Pemangku Nurjana milih papan kaya wengi sadurunge. Kalingan wit senthe subur lungguh ing mori putih ing ngarepe gumletak Pratima kaca pengilon Banaspati silian saka para luhur Uluwatu. Pemangku roko ing sisih kiwa gedung ICU
ing sak ngisore wit sawo kecik sing rada linduk. Dene Ki Hadi sakwise salat kajat lungguh semedi malah dihening ing kursi rada moncot. Let sedelo krasa ana angin niup muser mung ing godhong ICU kono. Lampu ruangan biarpet kaya arep mati. Ndadekake piranti monitor ing ruang ICU keganggu. Perawat metu arep mriksa listrik ing lobi. Siaga yen listrik mati. Nelpon bagian genset cadangan supaya siaga. Anehe, sing keganggu mung area ICU kono. Ing perangan liya rumah sakit, listrike tetep normal. Ki Hadi kusuk anggone zikir, miriti tasbih saka dlingo bengkle lan miriti tasbih. Ora ngerti sangkan parane ing ngarep lawang ruangan ngadeg wewujudan loro sing gegirisi. Sing siji ireng janges, wulune diwud-diwud, kukune dawa lan landhep. Mripat mloro ombo abang jinggo, untu ringi-ringi lan siung landhep, ilate nloler dawa, ketes-ketes sidune, napase ngosrok kaya mesin diesel. Dene sijine modho blegere, mung wulune lorek belang ireng putih. Polahe pating delajik arep mlebu ruang ICU. Nanging nalika arep jangkah mlebu, ana tenaga gedhe sing banting. Wewujutan gegilane iku tiba glangsaran karo bengok. Tangi maneh ngetok karusan meksa arep mlebu kamar perawatan. Nanging bali kebanting. Saya waringguten wewujutan kuwi nyebar ngiwa lan nengen. Kupiyo arep mlebu saka cendhela. Lawang ICU wis dirajah mantra dening Nyoman Raka. Rajah saka Padindarsi Markandya. Wewujutan sing mlipir mengiwa dipethokake dening Nyoman Raka. Dedrek udrek tan kasat mata tarunge balian made sempono ing batu karu lumawan Nyoman Raka. Pamangku banjar sempidi. Wewujutan medeni iku ngero karo lunjak-lunjak nerajang Nyoman Raka sing gawa sodo lanang. Saka cangkeme sing mengombo kuwi murup geni mubiar kaya arep ngobong. Pemangku Raka waspada sigra ngendani lan nyabetake sodo lanang. Mantra megik panglihaan putih dirapal. Sabetan sodo lanang natoni anggane wewujutan ireng janges kuwi. Pating jelaret tilas tatune mili getih, bengok gembor kanti moto pendirangan. Ganti arep ngerangsang Pak Pratikto sing dengkelen keweden manoni kedadian iku. Tangan rasa iku ngeranggeh sirahe. Kukune sing landhep sumadyo ngites ngremuk sirah. Pak Pratikto mung bisa pasrah. Nanging wewujutan ireng kuwi bali bengok sakrusane. Ana wewayangan mlesat cepet ngampleng sirah lan ngremet pelanangane. Wewujutan gegilani kuwi mlayu sentoyoran. Pringisan nyekeli pelanangane sing remuk lan ngrasakake perih ing awake sing tatu arang keranjang gudras getih. Ing wektu kang pratitis pewayangan Ki Hadi mencolot nyedaki Pak Pratikto sing kaancam bebaya. Kanti amalan saka ayat suci Al-Qur'an dibarengi mantra Rajah Kalacakra kasil nggusah lan natoni wegik panjilmane balian made sempono. Wewujutan iku bali ing dangkane batu karu kanti tatu arang keranjang. Dene wewujutan lorek sing mlipir menengen dipethokake dening pemengku Banjar Seranggih Imade Nurjana. Modho kahanan ing sisih kiwa gedung ICU ing pemandeng tan kasat mata wewujutan loreng kuwi panjilmane balian kadek Rudra. Balian saka Banjar Buyan Karangasem iku ngetok kabeh kawegikane niat ngrampungi pepalange laku cidra ngancap lan ngerangsang Made Nurjana
kanti mantram pangliaan kiwa. Made Nurjana ora kepengen buang wektu. Mantram suci paringan saka Padendirsi Putra Bayang ing pura luhur Uluwatu dirapal. Saka pengilon Banaspati jedul wewujutan kaya barong, nanging gedene mung sak kucing. Kemrincing kaya swara genta mencolot ngrobasa wewujutan loreng. Gumerah anggone padha tarung golek lenane mungsuh. Nalika rada kendu pangrangsange, wewujutan loreng Banaspati iku nrajang wani. Cakare sing landhep ngrayah mripat mlolone wegi loreng. Jerit sak kayange mripate ceplok gudras getih. Arep layu bali nanging salah dalan. Malah moro mring papane Ki Hadi sing siaga. Tangane sing sesisih kasil muntir lan mutes tangane wegi kuwi. Saya bengok ngembur kelaran lan ilang ing petenging wengi. Kahanan ing ICU bali sepi. Lampu listrik sing maune biarpet pulih manjer padang. Dokter lan perawat jaga marani Praborini lan Prayitno sing isih ditaleni ing valbet. Ndeleng monitor sing grafike teratur lan liti kahanane pasien. Dokter lan juru rawat gumun. Tatu-tatu wudun pecah lanset ngilani ing anggane Praborini ilang tanpa tilas. Kulite bali resik putih merusuh tanpa ana tanda-tanda tilas tatu leloro. Prayitno malah kaya wong bingung, ora ngerti mapan ing ngendi. Saya kaget bareng weruh Praborini uga ana ing ruangan kono. Nalika diuculi saka velvet padha gapyuk rerangkulan. Praborini nangis ing dadane Prayitno. Pak Pratikto mlayu mlebu ngrangkul lelorone. Rasa bungah kalis saka bebaya. Puja-puji syukur kaaturake ing sahadaping pepodo Gusti Allah Kang Maha Asih. Beda kahanane ing Banjar Batu Karu. Balian Made Sempono gereng-gereng ngaruworo. Sirai abot ke Taman Rasa Ngelu. Pelanangane remuk. Pakaryane minangka balian pengiwa sing kawentar pupus saknalika. Kari dadi paraga tunodaksa. Urip dadi rengganing keluarga. Lan barengi wektune niluh matriya tiba kepleset nalika mudhun saka Telundaan Loteng. Tiba kebanting lan sikile dadi cacat separo semper. Sauntara kuwi atusan kilometer ing sisih wetan balian Kadek Rudra wuta mripat lelorone kena cakarane Banaspati Pura Uluwatu. Tangane tengen cacat keple salawase merga diuntir dening Ki Hadi Wijaya. Made Palguna sing wektu kuwi ndeleng Kadek Rudra gulung koming wedi kepati lan nedya mlayu bali menyang Kerambitan. Nanging kedadian ati tratapan kaya dibujung. Anggone nyetir mobil kurang waspada. Kaya ana kucing mlayu nyabrang dalan. Kupiyo ngindari malah mobile nabrak cagak listrik. Mobile ringsek, kacane pecah. Pecahan kaca iku nrajang mripate. Ing prapiksane dokter spesialis mata, Palguna nandang cacat wuta permanen. Kaya paribasan Jawa, sapa nandur bakal ngunduh, sing gawe daharu wis ngunduh wong pakertine. Tumpengan prasaja tandha syukur ing sempidi. Prabarana sak keluarga wis kalis saka dahuru sambekala. Surya sumila ing sisih wetan, birat pepeteng wanci ratri.